Yen mboten monggo sakmenika ndandang gula sing pelok. Gampang banget Pak, lagune kaya bawa maksudipun cacahipun menawi tembang menika jumlahipun menika jumlah suku katanipun, Pak. Bukan jumlah angkanya. Lah menawi angkanipun menika saged variasi. Pamanipun menika. Ana kayu apurwa sawiji. Lah niki dua angka ini, 1 2 ini satu suku kata tapi notnya 2. Ngaten nggih? Dados jumlah itu bukan jumlah angkanya tapi jumlah suku kata. Wandhanipun. Nah, ini adalah lo, ngeluk. Jane ora usah dikono kaya ora apa-apa. Ana kayu apurwa sawiji, langsung ro nggih mboten napa-napa. Ya ngoten. Ning ben rada wangun ya. Ana kayu apurwa sawiji. Nggih. Menika nggih. Ngaten Bapak, kinten-kinten nggih. Nggih. Monggo sakmenika dipun tembangaken ingkang menika. Lagunipun kados bawa Nyidam Sari, gampang banget nggih. Dawang manis pepujan ning ati, padha persis nggih. Ana kayu apurwa sawiji. Monggo. Ana kayu apurwa sawiji. Wit bawana apang kiblat papat. Wit bawana apang kiblat papat. Agodhong mega rumambe. Agodhong mega rumambe. Wangsul sing inggil. Ana kayu 3 sekawan. Ana kayu apurwa sawiji. Wit bawana apang kiblat papat. Agodhong mega rumambe. Apratapa kekuwung. Apratapa kekuwung. Kembang lintang saloga langit. Kembang lintang saloga langit. Sari andaru kilat. Sari andaru kilat. Woh surya lan tengsu. Woh surya lan tengsu. Apratapa kekuwung. Apratapa
kembang lintang saloga langit kembang lintang saloga langit sari andaru kilat sari andaru kilat woh surya lan tengsu ana kayu ga sekawan ana kayu apurwa sawiji wit bawana apang kiblat papat agodhong mega rumambe pratopo kekuwung kembang lintang saloga langit sari andaru kilat woh surya lan tengsu asirap pun lawan udan apa pucuk akoso bungkah pratiwi oyote bayu wajra ya langsung iso niki wonten sing kleru asirap niki mboten asirat PP asirap gendenge niki kan gambarke kaya kayu ke ana kayu apurwa sawiji ada kayu purba satu apurwa ke purba ngoten mawon wit bawana apang kiblat papat wite bumi pange kiblat papat agodhong mega rumembe godhonge mega nom mega sing agek nom sik putih-putih apradapa kekuwung apradapa niku lung daun-daun muda niku long-long kekuwung kluwung niku kembang lintang kembange lintang saloga langit nah saloga niku mboten ngerti kula salogane langit sarine andaru ndaru lan kilat wohe surya lan tengsu tengsu niku bulan rembulan surya srengenge tengsu rembulan asirap bun lawan udan sirape bun karo udan pucuke apa pucuk ngakoso bungkahe bungkah niku pong bongkote bumi pratiwi oyote bayu bajra bayu bajra niku angin gedhe niku karepe ngoten ora ditakokno ra mudah malih monggo
ana kayu 3 sekawan ana kayu apurwa sawiji wit bawana apang kiblat papat godhong mega rumambe pratopo kekuwung kembang lintang saloka langit sari andaru kilat wa surya lan tengsu asirap pun lawan udan apek pucuk akoso bungkah pratiwi oyote bayu wajra nasib kraos to menika iki apike kene mandeg iki apike terus ngoten kraos to kraos tentu kraos mulai di teori ora dadi niku pedhotane ngendi ora dadi di teori wis sak penake gitu. Sak penake awake dhewe-dhewe niku beda mesti niku nggih ngaten contone baris 3 niku nek dijupuk papat sik ya ora penak godhong me dadine kan dhewe ora wis krasa oh mandheke iki godhong mega rumambe upamane delalah kari dhewe kok nafas entek nggih pun mandhek mboten napa-napa rumambe ngoten gitu ora apa-apa nggih mboten melanggar konstitusi niku ngoten nggih bait 2 monggo kembar mayang iku wis ngarani 3 sekawan kembar mayang iku wis ngarani kembar padha mayang iku sekar anengge sekaring jambe baleni ragu-ragu anengge sekaring jambe maka anengge sekaring jambe rinakit adi luhung dadya pepenginan nireki
amrih guyub rukun pinarcaya ing yang suksma pinaringan momongan jalulan estri satemah bagyo mulya menika kangge kembar mayang Ngene ora tak jokno gegeten lho. gampil lah gampil kowe ngaten mawon lha yo sok suwe-suwe kan wani dhewe wonge karek ujiane sepisan malih kang bait kalih Nggih. Kembar mayang tiga sekawan kembar mayang iku wis ngarani kembar padha mayang iku sekar anengge sekaring jambe cobi baris ketiga syair pertama syair kedua kira-kira rasane medhot padha mboten. Coba sing agodhong saiki ayo bareng tunggal kali tiga. Agodhong mega rumembe. Nah, jiko telu mburi ta? Saiki sing ngisare. Anengge sekaring penak kabeh mboten? Penak gitu. Medhote kapan? Wis sak penake gitu. Nek ora penak aja dilakoni. Gampang wae nembang niku. Nembang kok kan aturan ra sida nembang. Wak nembang niku rasa aturan-aturan iki. Sing penting apik tur payu niku sing penting. Malih maka lajengipun rinakit ati luhung tiga sekawan rinakit ati luhung dadya pepenginan nireki manten astrilan priya amrih guyub rukun pinarcaya ing yang suksma pinaringan momongan jalulan estri satemah bagyo mulya
kembar mayang jinabel digendong digawa nek awake dhewe ndongeng nganti kentekan tembung sigra binedol punang kembar mayang dening Sang Duta Saraya Gya Kaindit punang kembar mayang ingkang kadadosan saking Sekaring Jambe ingkang rinakit kentekan tembung tembangke beres gitu ngono mlaku dhewe menika ngirit tembung malih setunggal malih tasih cekap mboten oh tasih 12 menit tasih cekap sinom sing pun tahu midhanget mawon sinom yen ing tawang ana lintang niku lho nggih yen ing tawang ana lintang nggih nah niki Mijil kang pindha narendra den karupyuk para cedhi mancorong punang wadana pindha koma jaya rate rinengga rengga peni gawok ngungun kang handulu sinung Prabawa Maya angadang mulya sejati jroning driya asung pamujian suksma. Nah, gampang lah? Harus gampang. Ampun nganti ngendika angel. Ora ana sing angel pokoke. Wong barang ketok, barang sing ora ketok gampang apa meneh barang ketok. Kok mijil? Bener. Mijil kang pindha narendra. Mangga. Mijil kang pindha narendra. Den karupyuk para cedhi den karupyuk para cedhi mancorong nang wadana mancorong nang wadana pindha kama jaya rate pindha kama jaya rate rinengga rengga peni rinengga rengga peni gawok ngungun kang andulu gawok ngungun kang andulu
Sinung Prabowo moyo Sinung Prabowo moyo ngadang mulya sejati ngadang mulya sejati jroning driya asung pamujian suksma jroning asung pamujian sareng-sareng saniki mboten keluarga sareng-sareng. Gawok ngungun nggih. Gawok niku napa? Ngungun padha nggih. Gumun. Mijil kang pitiga sekawan. Mijil kang pindhona rendra den karubyuk para cedhi mancorong po nang wadono pindha kama jaya rate rinengga rengga peni gawok ngungun kang andulu Sinung Prabowo moyo ngadang pul ya sejati jroning driya asung pamujian suksma keplok-keplok gak dhewe nika dadi tembangane rasah kudu sing anyar-anyar, tembang sing lawas-lawas sing wis iso gitu. Saire sing diganti, ngoten mawon to. Kaya niki kan wis biasa. Ya ning tawa ngono lintang. Terus piye terusane? Ket biyen. Nggih. Nah menika. Nah, kangge pamungkas dados panjenengan kedah kagungan apalan setunggal-setunggal. Dandang gula siji, pangkur siji, pocong siji, durma siji. Supaya menapa? Nek ditakoni putra wayasuk nggih.
Pangkur ki guru gatrane piro, Pak? Mbah, Pak, Mas. Guru wilangan dan guru lagune piro? Kula sing hafal mung Kinanti. Lah Kinanti menika guru gatranipun 6 gatra. Guru wilangane 8 kabeh. Guru lagune UI AI pun niku. Sing hafal niku lho. Nek kon ngapalke liyane wae dadak nembang sih. Pangkur mingkar mingkur ring angkara. Wah, ngoten niku. Terus menawi kagungan hafalan ngaten menika. Nggih. Menawi panjenengan sampun kagungan apalan, mangke kantun gantos mawon syairipun. Tetembunganipun dipun gantos. Kanthi tembung-tembung ingkang cunduk kalian swasana, nek mantenan ya perkara manten gitu. Yen napa parigan ora mboten namung manten. Wonten upaminipun delala diundang kon ngemseni tetakan lah ngoten to. Nggih. Kita MC tetaan lah diganti tetaan gitu. Nah, nanti gue MC Isra Mi'raj ya diganti mengke. Ngoten nggih. Ngaten. Setunggal kalih lah piye carane ngapalke mirsani YouTube kula gitu. Channel Bambang Sulanjari sedaya tembang sampun kula damel ingkang wonten materi menika. Sulukanipun wonten ingkang dereng mangke kula damel nggih. Kalebet nduduk, ndudah niku mengke kula gaweke. Ya nggih niku mergo salah sindene niku menawi badhe menapa wisudan nggih. Menika mboten mawi gladen langsung digawe notasi ngoten niku langsung diwaca. Aduh wis bahaya. Dereng wonten ingkang leres kula ningali rekaman nika. Dereng wonten ingkang leres. Menawi mboten duduk-dudah kalian dadya juru nggih warga niku dawa. Prawarga Permadan ya. Para warga gone dawa nggih. Ingkang leres kados panjenengan, gone cendak mawon. Prawarga per langsung per nggih. Nggih rekaman sampe kula tur madosi kathah sanget. Nggih. Saking Burgodo pundi-pundi Wonosobo wonten Ngawi wonten pundi-pundi wonten nggih. Klebet Pati nggih wonten. Nah menika dereng wonten ingkang leres. Dadi nek umpamane salah-salah dikelumpuke terus nembang bareng ya ora apa-apa wong padha salahe ngono. Tur mboten napa-napa salah nembang niku nggih mboten dipecat saking Permadani niku mboten. Mboten melanggar anggaran dasar Permadani anggaran rumah tangga nggih. Ning upama saged leres nah, saged kangge patuladan. Ngaten nggih. Kula kinten pepanggihan ngantos semanten menawi wonten kirangipun anggen kula matur lepat Subasita ingkang kirang nyuwun pangapunten ing saageng-agengipun. Mumpung tasih sawal nyuwun pangapunten ing saageng-agengipun. Inggih. Mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing sanes wekdal. Mugi-mugi pas wisudan kula ingkang dipun tugasi dhateng Pati insyaallah. Nggih. Matur nuwun awet dawuhipun Bapak-bapak pamong sedaya kemawon. Kula tenggo dawuh salajengipun supados silaturahmi antawisipun kula pribadi kalian panjenengan ugi Permadani Pusat kalian Permadani Kabupaten Pati saged tansah lumintu. Makaten nggih. Nggih. Menawi kula jelak-jelik pepadi niku pun kaya omah kula. Kali Pak Farid kula pun tahu tilem ngene Pak Farid dolan teng Kayen teng mriki niku musda pepadi. Pak Farid kepilih pertama teng mriki SKB. Kedua teng warunge Mas Margonye. Nggih. Ngaten kemawon kula bali malih nyuwun pangapunten kula pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Naraka sowan ingsun hatur kula pansayektos katur dipun tutur siswa ingkang nampi ngilmi bobot pepet sampun rampung
rasane pamit mawon. Matur nuwun kula tampi aturipun para siswa sedaya permadani cabang Pati. Monggo kundur mugi mangke bagya mulya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat tentrem rahayu saking wilasaning Gusti ingkang Maha Welas tur Maha Asih sanitiasa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waratin sagung dumadi waratin sagung keluarga raharja rahayu niskala satuhu amit aliman tabi ilo dina sinabetna ing ilo dini tinebehna tulak sarik dumawaha tawang-tawang kalih saking siku dendaning pangeran. Para kadang siswa kula aturi jumeneng. Para kadang kula aturi manuku puja kanthi jumbuhaken kalih gegebangan suwang-suwang manuku puja kawiwitan. Manunggu puja purna sugeng kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.